Bagio apa wani njegur engko bagio. Hawane ati sik renang. Walah, tenan pora kae engko. Oh ngewene udan kaya kene ape renang raya jedindilen ning kok bocah gak iso. Heh? Hawane sumuk. Hawane sumuk wong udan ngene kok. Belum nok nganu, belum bani. Wong ruang tinggore, mungkin. Ya iya ta. Lamun tenan. Ngerti temak ada wong mbok kon ngurusi wong iki lho.